nggone grebek karep ngendit iki? Piye, karep njemput pasir nang Pak Cepet. Oh, siki rega pasir segrebeke pirak, Pi? Ya, tergantung jarak kek, edek apa doe. Apa takon-takon, karep pesen apa koe? Ya, karep pesen bae mulane aku takon. Arep pesen pirang grebek koe? Segrebeke siki pirak, Pi? Segrebeke 30 cep koe arep pesen pirak? Ya mandan aket biar ana 50 gerobak. Ih, aket temen chat 50 gerobak arep mbok ngapa? Omae wa mou shindeiru. Nani? Arep ngurugi kowe, Be. Oh, bocah lengo bolang gerobak sisan.